Sugeng rawuh sedaya para pandemen. Ingkang sampun sowan Pak Ari saking Krabenan ugi sedayanipun saking Curah Jati Pak Sutris. Minangkani pamundutan saking Ngancik Lanang spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Kali wis ilang bendungi pasar nono ku panyangi kemerici ke banyu sing ono abiani sepi ngoyo ati I'm not afraid.